Bangkan sakit. Jadi cuman kalau barang siang mbak Ipon berusaha istiqomah tahajud kali itu walaupun sakit walaupun apa tetap bilang baik baik yang berikan dalam video ini onten foto foto ini pun aku baca irangnya tadi kita tanggal niki foto ini sini niki fotone Kiai Salimi. Kiai Salimi niki tolong aku siang mbak Ipon nek ten Jawa Timur niku ten kalangan kiai-kiai khas niku terkenal Kiai Salimi niki. Cuman piyambak ibu niki pegawai KUA. Tapi di kalangan kiai-kiai khas terkenal sampai pasedonipun sing napa sing sami takziah niku termasuk rumen menceritakan Gus niku takziah niku pas waktu Jawa. Gusmi ini gue mboten niyuk. Mboten jopo ngeten iki mboten niyuk. Langsung dadi atri monggo Gus anu. Jamur. Aku nek ngeyuk ya dipecat. Aku kok ngeyuk ya dipecat. Ternyata menurut banyak banyak cerita-cerita kosan pun di bundi gerang ki sare ini iki ten ten gen kualian niku dados sekretarisipun. Kalau tentang detail pun ada orang sekretaris pun, ada bagian acara haji masalah. Kalau nanti di event agenda, ada masalah haji ni, aku nggak bisa syuting. Baru pampar, jadi ni rian ada dia sokong yang pengen cepat budan haji kata-kata. Ada fatihah tentang gini, kajian Nabi Muhammad, kajian Nabi Ibrahim, Siti Hajar, Siti Ismail, kajian Nabi Ismail. Terus wali bagian hamil haji wilayah Jawa Madura. Simbah Abu Samsudin Batu Ampar. Kok pas waktu Idul Qodah ngimpi insya Allah tahun depannya niku budal haji. Ngimpi haji insya Allah kan banyak berarti. Yuk saya ngerti jadah niku anu menantu nipun Mbah Nawawi Abdul Aziz ngimpi niku Kiai Toha Yasin Pona nipun Mbah Mundir. Kalau nanti itu pun itu ane ku wonten nang wali bangsa napa sekretar. Lah niku piyambakipun ternyata amaliyahipun kene kalimen iki ndherek Quran sadina sawengi sak khataman dengan binadar. Sadina sawengi boten ku oh ifatan. Kula ningali Quranipun. Quranipun niku dadi rong jilid. Siji 15 16 30. Tidak, iki kan, iki Quran warisane Kiai Salimi sing dibuat sedina sak samana. Nate ora Quran itu, amane dereng nate. Nate pas beli aturan, sedina kok. Terus kita rasingan ya, Mbak Ibon, saya Bapak Rasidrin iki pejabat negara tapi ya tobat terus dan terus ulama besar. Lah sing hebat niku ya mbak ipun naliko belajar, naliko beribadah, naliko zikir, kok men boten ngantuk, ya mbak ipun motonipun dicelahi ngagem garam. Ya. Ini maksudnya.